Nggih. Senajan tak kaya ngapa olehku nyingitke rasaku, Nduk. Katresnan iki sansaya katon, sansaya menyama, Nduk. Yen ra crita yen ora sambah wis ra kuat arep jaluh tulung bingung lehku tembung tekan sok apa iso ngendem iki kasmaran kenyok kangge pati-pati tidak taduke alam rati gawe larang esemi gregetake yo pempung mimpi ora apa-apa yen ati bisa dadi lega dheweke teko lan kandha yen tresno piye-piye aku kasrahan lilo 1 2 3 4 5 6 7 8 jepit tahan jepit tahan jepit tahan awu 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 kudu minase tidak taduke ya regetek jos lara esemi gregetake yo ben mung ngimpi ora apa-apa sayang yen ati iki bisa dadi lega dheweke teko lan kandha yen tresno piye-piye aku pasrahan lilo biya piye